Iki langsung si Dora Palupi. Situ. Ayo. Munggah, munggah. Ning pucuk gunung. Penak ya, Dik. Dhuwur Ora pati oh. dhuwur. Biang. Allahumma sholli wa Panas, panas deh, panas, panas. Spesial kagak Pak Deparno lecing. Pak Parno, monggo. Iki nandi to? Piayane nandi? Spesial kagak Pak Deparno lecing. Asik. Mas Solikin. Monggo Pak Deparno. Monggo. Nandi. Pak Parno. Kok ra kesok? Ayo monggo. Pak De, ayo joget. Ayo monggo. Ono sinden wayu Meripat bundar. meripat puter karo plera-plero Rasa selengen. Koni mesem guyu Mbak Titi Bareng kan bareng kenal jenenge Dik Tari. Ano cukup bagus meripat bundar karo plera-plera Kata sawang mung mesem guyu bareng kenal jenenge Mas Parno Aku banjur ngalamun sok kapan bisa karo kowe Dik Tari. sesuk ya Mas ya. Rasa atiku nelongso kleru kaya ngene rasane wong tresno yo Aku banjur ngomong Amon bisa karo kowe Krasa atiku sumelan Kaya ngene
koyo kene rasane wong tresno juragane air kali sari Mas Mit monggo Banjur ngomong bisa karo kowe krasa atiku sumelang kaya ngene rasane wong tresno jos Mas Parno Mas Min Mas Parno, Pak Pak Dinadi Min. ugi Pak D Agus Pak sinten Pak Kudel Pak Bogel ngudang anak sik Mas Pak nggih Bogel niki klangenanipun Pak Dimin ngudang anak diaturke sik monggo terus CMD penghormatan gitu monggo yang mewakili sinten monggo ibu-ibu nggih saged bapak-bapak nggih saged joget bareng tambah sekeco niki matur nuwun lho Mas Min dadak maringi rokok barang Oke, Mama Yati, my wife. Aku umpul ning kene kayak rokok ae. Rokokku Samsud kayak sampurna. ya kuwi nyeki aku berarti jatahku Matur dulu. Alah, engko nek tekan omah PN-PN kuwi. Pak D aku kok gak disungani Rasa, Pak D rasa, jangan wedoan ngerokok. bocah. aku yang ngerokok kok Rasa, rasa. rumangsane iki kok yo Rokok kowe engko. Moh. Monggo Mama Yati diaturke ngundang anak. Bek santayup sinarengan kadang-kadang cah asli Solo campur sari. Seneng guyung Popeye audio sampeyan. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Anak lanang lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke besok gedhe dadi pagawe dadi bocah ayu aja mung pijar nesu yen dituri ibu apik nendang Awan-awan menyang karetan Ileh ondo ning omah mburi Rapi prawan prawan koretan Rapi yati nglarani ati Aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, sing tak sayang bojone wong. Dari mana katanya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana katanya cinta, dari mata turun ke hati. Pak Parno, Tanjung Perak ake medute rasa penak wedan tutune dari udangi bocah ayu aja mung pijar nesu yen dituturi simpu supaya selamat ketemu jodoh rahayu ketemu jodoh tarik manggas yo beras dari turi suwe pinggire ojo pinggire ono sing duwe seragen bergoyang ya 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 oh ya ya ya
Yen esok buru lakone ra kelebu. Makne apa? Mbak salah sesiti aja dikejar urang ngundang guru awake. Rawan apa rondo Padha enake Joko apa duduk sing penting padha penake Mas. ya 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 oi ya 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 oi ya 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 oke Monggo sedulur CMD. Ayo. Sak asli sono. Pak Nino Blok. Iya iya manis kowe manten manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa rontokne jantungku Mas Pioner asik kira-kira maju Diiris-iris adude gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja kembang mati adude ini setengah
karo lan popo mongko kowe bocah gunung kadyan bocah gunung duduk asrempo diwaraga kok urung pakur matan mamprong kados Ya Allah, Mas Harman ki luar biasa ya. Nek HE urung enek ping 10 ki urung. Dedek, ya Allah, matur sembah nuwun lho, Bos. Suka Dede kalau kayak gini. Aku juga. Urip pono. Cah asli Solo. Iya iya iya. Kak Li. Ayo masih. Luwih betih patenono timbang perpisahan ringkang wis yo tak rewangi samudana marang kula warga karo lan putra. Dedek dilanjut sih. Apa? Dedek dilanjut sih. Dede lanjut sih. Ora krungu Mas Medi ngomong apa? Oh kangen semua. Oh kangen semua. Urip pono. Oh,
katon neng mopo Monggo Mas Pioner, Jumeneng kali Pak Suki. Asik Pak Kumis, monggo. Asik. Cah asli Solo campur. Mas Ben, juragane air Kalisari, monggo. Monggo pengantin joget lagi. Pak Deku Santo. Monggo Pak Boy. DMD bergoyang.
spesial kagem juragan gorengan Mas Mit Sragen bergoyang Mas Pioner tari kula mawon yen nyawang manis esemmu saya bisa meluntur atiku Rina wengi ra bisa turu Mas Bogel yen kelingan asem alan guyumu wasakit dioperke terima kasih sawerannya ibu-ibu oke CS tak solo nyanyi topah tresno iki tak titipke jagane nganti salawase wong ayu terima kasih tresno iki ra bisa pisah Mas Bogel anadian aku ada ngantuk terima kasih atas sawerannya hae Pak De tarik sik Pak De ayo Mas Bogel ayo disaweri mung sembah nuwun terima kasih dereng rampung Mas Pioner sawer jujul 50.000 Dereng rampung. keset jujul 50.000 gak ono jujul ora jujul isin men cak dek lah iya ndak wong jujul paitan matur nuwun ya 50.000 ra jujul pamujiku marang kowe Mas Wakit asolole tak duduk tambah pedot aja kesusu Pak Di ora Mas Kopral spesial CS tak solo monggo Mas Mit juragane gorengan asik Mas Mit Sragen bergoyang Titip Tresno Mas Koyon hari-harikan papat kali Mas Mit monggo asli Mas gorengan ojo galak-galak penyanyi ini Mas Mit terima kasih Mas Mit gorengane Titip Tresno ayo coba ijan yen ra kerja ora jajan yen eling manis esemu Mas Mit kaya bisa ngrasake jantungku Mas Wakit Rina wengi ra bisa turu Mas Mit yen kelingan esem alan guyumu cahayu yo perke matur nuwun sawerane Mas Wakit ngeling karo Mas Parno lecek kerampung rambutan Mas Parno ompong sembah nuwun tari Tresno iki tak titipke Mas Mit jagane nganti salawase Mas Golet Tresno iki ra bisa pisah Mas Lecek anadian aku ana karo papane siap apa meneh CS lah aku urung jaluk nih yo iki tergantung Bogel iki MC-ne tepat pada waktunya kondur ngono lho Gel ya heeh lha yo ora iki ngomong Bogel iki teko ndi iki
pamujiku marang kowe sambungan Urip topak Mas Lecing kembali MC pokoknya kembali MC Sragen punya Oke. ayo Kit kangen semu yo sing joget aja susukan sing nyawer yo antri ayo Mas Bogel wong Sragen bilang sari ya oke padhe nang wong langot iki ya ayo no penyanyine sampe karo Mas Lecing spesial Mas Temon sang keluarga oke Mas Jumadi punya penyanyine mana nalikane no kowe ninggalke aku brebes milih rasane rasa jantungku pengen makan rasane kaya radoyan Mas Lecing pengen ngombe rasane amadeg nek gulu cahayu yo perke Ayu jiwa ragaku ono aja kaget gawe tekak natiku siap godhong elo kena bisa kanggo oke sing tak rasa ning jero dodo tangismu esemu lan doyomu Mas Bogel arena wengi mung gawe bingung atiku Mas Melan dilali-lali malah saya malelo Mas Lecing ae gati saya katone foto yo perke Solo Ari Kalenggahan mapan dalemipun Pak Asnadi yang punya hajat ingkang hamengku ganti para tamu undangan yang berbahagia semoga minta ketangan kapan Mas Bogel ayo Mas Bogel jare gayeng Mas Asnadi bengkel pade bengkel kowe ninggalke aku brebes rasane rasa toko mangan rasane kaya radoyan Mas Lecing pengen ngombe rasane amadeg nang gulu dia perke nang bagus ya Mas Temon
ganti saya katon moto macem lho ya pergi lilo karo Mas Gabro Aku wis lilo ananging batin iki durung bisa nampa nganti riset wengi wayah papan turu nangismu sing gawe kangen atiku kembali si Mas Bogel, moga Pak Gil Mulya aja tipun pas.